arep tak upakara piye meneh ben etuk atine. Ayo, terjadi ke mobil. Ah, lagi kemurahan iki. Sing selamat ngono nek Mbak. Wah, iki kalem tur sangat. Masuk, mento iki ora terkincir-kincir meneh lho iki. Min, aku duwe apik rene Ya kowe le rene. Piye mobilku apik to? Kira-kira gelem balen ora karo aku? Pegah kok lempu. Mobilku pancen apik. Umpetmu ya kandel. Tapi ati iki wis ra iso. Lain ati. Rasane hati, tidak bisa lali.